Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslul awwalu utawi buku pasal yang pertama yaiku faslul aini, pasale mripat. Summa alaika nul wajib ing atase sira wafaqaka muga-muga paring pitulungan ing sira sapa Allah Gusti Allah wa iyana lan ing ingsun wajib bihubdil aini kelan ngreksa mripat. Fa inna mongko sedune mripat iku sebab kulli fitnatin sebabe sekabehane fitnah wa afatin lan pancabaya. Wa lan nutur sapa ingsun fi amri dalam urusan mripat salah usulin ing telu pira-pira pokok kafiatin kang nyukupi. Adwa ta salah sisine usul. Ada tiga pokok pikiran terkait dengan menjaga mata. Ahadwa ta salah sisine usul kuma barang qala Allah subhanahu kang wis ngendika sapa Allah, dawuh sapa Allah subhanahu wa taala. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dzalika azka lahum innallaha khabirum bima yasnaun. Qul ngucap sira Muhammad sehingga teko khitab marang Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngucap sira mukminina maring wong-wong mukmin yahudu supaya padha ngremake, tegese mengekang sapa mukminun min absarihim saing pira-pira peningale mukminun wa yahfadhu lan supaya padha ngreksa sapa mukminun furujahum ing pira-pira verjine mukminun, mengekang mata dan menjaga farji. Zalika mengkono-mengkono ngeker mripat lan jaga farji ku azka luwih resik lahum keduwe mukminin. Innallaha astuni Gusti Allah khabirun muha waspada bima kelan barang yasnauna kang padha agawe sapa mukminun. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang mukmin agar mereka mengekang, memejamkan, artinya mengekang penglihatan mereka dan menjaga farji-farji mereka. Hal itu lebih suci, lebih bersih, lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka lakukan. Wa'lam lan ngerti sira anis tun ingsun Imam Ghazali ku ta'ammal tu angen-angen ingsun hadil ayat ikilah ayat faidan mongko dumadaan fiha iku tetep ing dalam ayat ma'aqisoriya sertane cendheke ayat salah satu ma'anin utawi telu pira-pira makna azizatin kang agung. Imam Ghazali berkata, aku memikirkan ayat ini dan kemudian aku melihat bahwa ayat ini walaupun pendek di dalamnya terdapat tiga makna yang agung. Takdibun siji, didik pekerti. Mengajarkan pekerti, budi pekerti, tata krama, mengajarkan tata krama. Wa tambihun lan ngelingake, mengingatkan hal yang mestinya kita tahu tapi kita lalai. Wa tahdidun lan meden-medeni, memperingatkan, menakut-nakuti, membuat takut, mengancam, tahdid. Fa amma ta'dib mongko utawi ta'dib, anapun utawi ta'dib, fa qaulu ta'ala mongko iku dawuh Allah Ta'ala, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ini ta'dib, mengajarkan tata krama. Pejamkanlah mata penglihatan kalian, kekanglah penglihatan kalian. Ini tata krama, soal tata krama. Wala buttalan ora kena ora lil abdi kedue kawula minim titali amri sayyidi saking nglaksanani perintahe bendara. Wa ta'addubi lan bertata krama, biadabi kelawan tata krama dalam menghadapi majikan. Sudah pasti bahwa seorang hamba seperti kita ini harus mengerjakan apapun perintah Tuhan, apapun perintah majikan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dan kita harus bertata krama kepada Allah dengan tata krama yang dikehendaki oleh Allah, dengan tata krama yang patut di hadapan Allah. Wa illa lamun ora fayakunu mongko ana sapa kawula iku sayyi al adabi, elek pekertine. Kalau tidak, kita ini termasuk tidak sopan, jelek kelakuan kita kalau tidak. Ya. Fayujabu mongko den aling-alingi sapa kawula, fala yuzanu mongko ora den idini sapa lahu keduwe kawula fi huduril majlis ing dalem nekani pisowanan wal musuli lan ing dalem jumeneng bil hadrati kelawan hadir ing dalem pisowanan marang Gusti Allah. Kalau seorang hamba itu jelek kelakuannya, dia akan terhalang dari majikannya. Dia tidak akan diizinkan untuk hadir di hadapan majikannya. Tidak diizinkan untuk bercengkrama dengan majikan dan hadir di hadapannya karena kelakuannya jelek. Ono apa kalau ada seorang hamba yang jelek kelakuannya, majikannya pasti tidak suka dekat-dekat. Jangan dekat-dekat mesti. Kemudian kok Gusti Allah lagi kiai ngene ono santri kurang ajar pengen nyaduk rasanya. Kah dicedhaki. Faham mongko mahamono sira hadhi nuktata ikilah nukta ta'ammalan angan-angan sira maing barang tahta kang tetep ing dalem sak ngisor ikilah nukta fa inna fiha mongko sedune iku tetep ing dalem nuktah ma barang fiha kang tetep ing dalem nukta. Ya. Perhatikan, camkanlah hal ini dan pikirkanlah apa yang terkandung di dalamnya, karena kenyataannya emang ya seperti itu. Kenyataannya seperti itu. Seorang hamba itu harus punya tata krama, kelakuan yang baik di hadapan majikannya. Kalau enggak, dia enggak bisa dekat-dekat, enggak akan diizinkan untuk mendekat. Ya, jadi tambih, ya, takdib dalam hal ini, dengan kata lain bahwa Allah itu meletakkan parameter. Allah meletakkan acuan, aturan, standar tata krama untuk seorang hamba. Standar tata krama ya kekanglah matamu, itu standar tata krama. Kekanglah penglihatanmu, itu standar tata krama seorang hamba makhluk di hadapan majikan, khalik. Wa amma tambihu, anapun utawi tambih ngelingake. Faqulu ta'ala mongko iku dawuh Allah Ta'ala tilka azkal dzalika azkalakum dzalika azkal lahum dzalika azkalahum azkalahum. Ini tambih. Tambih itu mengingatkan sesuatu yang seharusnya sudah tahu tapi kita tidak menyadari atau kita lalai, tidak ingat, kemudian diingatkan, ditambih. Wa yantaliqu lan kelaku apa tambih ala makna ini ing atase makna loro. Wallahu halata Gusti Allah wa alamu mudanene. Tanbih ini diterapkan dalam dua makna. Al awal utai yang pertama iku zalika atharu liqulubihim, zalika te mengkon-mengkono ngeker peningal, mengekang penglihatan dan menjaga farji iku atharu luweh suci liqulubihim kedue pira-pira atine mukminin. Pertama, bahwa mengekang penglihatan dan menjaga farji itu akan menjadikan hati seorang mukmin itu lebih suci, lebih bersih. Ya. Kenapa? Wa tazkiyatu tazkiyah iku at-tadhiru, tadhir. Maknan tazkiyah iku at-tadhiru, tadhir. Tazkiyah itu sinonimnya adalah tadhir. Wa tsani kaping pindho iku zalika anma luweh nambahi. Yang begitu, yang demikian itu anma luweh nambahi li khairihim maring kebagusane mukminin ya, wa aktsaru lan luweh akeh. Ya, mengekang penglihatan dan menjaga farji itu akan lebih menambah banyak kebaikannya. Wa zakatu ta zakat fil asli ing dalam asline iku al annumu tambah. Makna zakat, makna asli dari zakat itu annumu tambah. Fanabbah mongko ngelingake sapa Allah ala anna fi ghaddil basari ing atas dunya iku tetep ing dalem ngeremake peningal, tadhirul qalbi nyucekake ati, wa taktsirat taati lan ngakehake taat, wal khair lan kebagusan. Allah mengingatkan bahwa mengekang penglihatan itu akan menyucikan hati dan memperbanyak taat dan kebaikan. Wadzalika utawa mengkono-mengkono iso ngresiki ati lan ngakehake taat iku annaka astune sira ilam tagdu lamun ora ngremake sira basara ka ing mripat ira, wa arkhaita lan ngeculake sira inanahu ing kendaline peningal, tanzur mongko ningali sira ya, tanzur mongko ningali sira ilama maring barang layuk nika kang ora layak nika kang ora maidai apa mak ing sira. Fala yakhlu mongko ora sepi sira men an, fala yakhlu mongko ora sepi apa ngeculake kendali min antaqaa saking yen to tumiba apa ainuka mripat ira ala haram ing atase haram. Nah, hal ini bagaimana memahami hal ini? Ini bisa dipahami bahwa sesungguhnya engkau ketika engkau tidak mengekang penglihatan dan melepaskan kendali atas penglihatan, ngopo ae mbok delok jelalatan ke sana kemari apa saja kamu lihat, dan kamu melihat hal-hal yang tidak berguna bagimu, maka di situ pasti ada resiko, tidak sepi dari resiko bahwa matamu akan terjerumus, penglihatanmu akan terjerumus ke dalam keharaman, melihat hal yang haram. Fa in ta'ammatta mongko lamun jarak sira bersengaja, fa in ta'ammatta mongko lamun jarak sira fa dzambun kabirun mongko utahe ningali iku dosa kabirun kang gedhe. Ningali barang haram iku dosa gedhe. Jarak delok barang haram dosa gedhe. Kalau sengaja melihat yang haram dosa besar. Wa rubbama ta'liku lan terkadang kumantil apa qalbuka ati ira bidzalika kelan mengkono-mengkono Kelawan mengkon-kono perkara kang mbok tingali, perkara kang den tingali. Fatahliku moko binasa sira illam yarham lamun ora paring rahmat sapa Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Terkadang ketika kamu melihat sesuatu kemudian hatimu menjadi terikat kepada apa yang kamu lihat sehingga kamu menjadi binasa. Terbayang-bayang terus sehingga tidak bisa konsentrasi dalam hal apa untuk memikirkan atau melakukan hal-hal lain karena terbayang-bayang dengan apa yang dilihat. Ya. Aku ning perapatan roh pipi terus duh pipi kok. Benar roh pipi wong lagi roh sikil ngono kadang-kadang ketok-ketokan wong. Enton. Ora eling. Surah kober tidak bisa berkonsentrasi untuk hal-hal lain karena terbayang-bayang dengan apa yang dilihat itu. Falaqad ruwiya. Monggo yang teman-teman wis diriwayatake anal abda sedune kawula apa dawuh innal abda sedune kawula iku layang zuru yakti nyawang sapa kawula an-nazrata ing penyawang yan hulu yan hulu rusak ya fiha ing dalem nazrah apa qalbuhu atine kawula kamayan hulu kaya oleh rusak apa al adimu kulit fit dibagi ing dalem samaan ing dalem ya, sama itu apa sama? Sama itu bahasa Indonesianya apa? Sama toh? Kamu tahu sama enggak? Wah, surat Jawa blas gitu. Sama. Kulit itu kalau dibiarkan saja, kulit sapi, kulit kambing ya, kalau dibiarkan saja kan busuk lama-lama, membusuk. Nah, supaya tidak busuk disamak, bahkan dijadikan bisa jadi sandal, sepatu dan lain-lain itu setelah disamak. Caranya itu dikasih zat tertentu sehingga sel-sel kulit itu jadi mati, sehingga tidak bisa membusuk lagi. Apa namanya? Kalau tempatmu apa namanya? Apa bahasa Indonesia nyamak? Nyamak. Punya kayak gitu. Jadi orang melihat sesuatu yang tidak berguna itu menjadikan hatinya rusak seperti rusaknya kulit yang disamak. Kulit yang disamak jadi rusak karena sudah tidak. Kenapa bisa jadi rusak? Ya memang bisa dibikin jadi tas, jadi apa namanya? Jadi sepatu dan lain-lain. Tapi ya tidak bisa dimakan sudah. Padahal kalau nggak disamak itu masih bisa digoreng kulit itu. Direbus, dijemur, digoreng jadi rambak. Itu ini saya kena. Tapi nek wis sama, nek sandal mbok gawe rambak wis ora iso. Rambak sandal itu ora iso. Nggak bisa. Kalau sudah disamak sudah nggak bisa. Falayan tafu mongko ora manfaat, ora ngalap manfaat sapa wong bi kelawan adim abadan yang dalam selawasi. Utawa falayun tafa'u mongko ora manfaati apa bihi adim abadan yang dalam selawasi. Ini dia tidak bisa di apa-apakan lagi kalau sudah disamak itu. Nah, wa in kana artinya apa ya? Ya jadi mati, sel-selnya itu mati. Kulit kalau disamak itu sel-sel kulit itu jadi mati. Apalagi kalau misalnya ada orang ada Masih hidup, orang masih hidup, kulitnya kena zat yang dipakai untuk nyamak itu, mati kulitnya. Sel kulitnya mati. Nah ini hati itu penglihatan yang diumbar itu bisa menjadikan hati itu mati seperti kulit yang disamak. Sel-sel kulit yang disamak. Wa in kana senajan ana apa perkara kang den sawang iku mubahan mubah. Senajan yang dilihat itu hal yang mubah, bukan hal yang haram. Mubah tapi tidak berguna. Farubbama yastaghillu mongko terkadang ketungkul apa qalbuka ati bihi kelawan manzur, kelawan perkara kang den sawang. Faja'aka mongko nekani sira apa alwasawisu pira-pira waswas wal khawatiru lan pira-pira kegelisahan bisa babi sebab penyawang, sebab penglihatan. Ya terkadang ya itu tadi, kamu melihat sesuatu kemudian hatimu terpaut kepada yang kamu lihat itu sehingga timbul macam-macam pikiran, timbul kegelisahan. Karena terbayang-bayang dengan apa yang kamu lihat. Wala'allaka lan menawa-menawa sira iku latasilu ora tumeka sira ilahi maring manzur maring perkara kang den sawang. Fatabqa mongko langgeng sira iku masghulal qalbi ketungkul atimu mungqatian hale kepegot anil khairi sang kebagusan. Wa in kunta lamun ana sira iku lam taro ora ningali sira dalika ing mengkono-mengkono perkara kang den sawang, kunta ana sapa sira mustarihan ngaso andalika saya mengkono-mengkono perkara kang den sawang saking mengkono-mengkono ketungkul kullihi ya sekabehane dalik. Terkadang kamu lihat sesuatu kemudian hatimu terpaut kepada yang kamu lihat itu sehingga hatimu sibuk memikirkannya, padahal kamu tidak mungkin mendapatkannya. Nah, bagaikan pungguk merindukan bulan. Hati sudah wah, sudah begitu menderu-deru, tapi tidak mungkin mendapatkan, sehingga ya ngenes. Padahal kalau kamu nggak ngelihat, ya kamu nggak kepengen nggak ngelihat. Kalau nggak lihat ya kamu nggak akan terganggu. Gara-gara melihat, kepengen sekali tapi nggak bisa mendapatkan. Akhirnya ngenas. Wa fi hadzal ma'na dalam ikhlas makna dzukira den tutur an Isa shalawatullahi alaihi saking Nabi Isa shalawatullahi alaihi. Dawuh Nabi Isa, iyyakum wan nazrata, ati-ati sira wan nazrata ing penyawang, fa inna moko sedune penyawang tazra'u nukulake apa nadrah fil qalbi dalam ati asyahwata ing syahwat. Ya wa kafalan cukup ya kelawan nadrah li sahibiha. Ya. Kedue wong kang anduweni nadrah apane fitnatan fitnah. Wa kafalan cukup apa biha nadrah li sahibiha kedue wong kang anduweni nadrah apane fitnatan fitnah. Hati-hatilah kamu dengan penglihatan. Ini ucapan dari Nabi Isa, sabda Nabi Isa alaihissalam, hati-hatilah kalian dengan penglihatan, karena penglihatan itu menanamkan syahwat di dalam hati. Ya, menanamkan syahwat di dalam hati artinya syahwat kalau sesuatu yang ditanam kemudian semakin lama semakin tumbuh membesar syahwat itu. Dan cukup itu bagi orang yang, bagi seseorang sebagai cobaan, sebagai fitnah. Kalau syahwat membesar itu sudah merupakan fitnah bagi seseorang. Wa qala Zunnuni, lan ngendika sapa Zunnun iki salah siji wali. Nikmah, ya, nikmah hajibus syahawati, paling apik apa aling-alinge syahwat ya, ghaddul absari iku apa ghaddul basar, ghaddul absari utawi ngeremake peninggal. Nikmah hajib syahwati iku paling bagus apa aling-alinge syahwat, ghaddul absari utawi ngeremake pira-pira peninggal. Mengekang penglihatan adalah penghalang syahwat yang paling baik. Ini kata Zunnun. Walaqad ahsanan, teman-teman wis bagusake sapa alqail wong kang ngucap syair. Wa anta idza arsalta tarfaka ra'idan liqalbi ka yauman atba'atkan manal atba'at ya. Liqalbi ka yauman atba'atkal manaziru ra'aital ladzi la kullahu anta qadiru alaihi wala an ba'dihi anta sabiru. Wa anta ta isra idza arsalta nalikane ngutus sira tarfaka ing peningal ira raidan hale dadi utusan liqalbika kedue ati ira yaman ing dalam siji dina atba'atka mongko mayahake at'abatka mongko mayahake ta'ab mayahake membuat capek mayahake ing sira apa almanaziru pira-pira sawangan. Kalau engkau mengutus penglihatanmu sebagai utusan bagi hatimu, hati mengutus penglihatan untuk menangkap apa yang dilihat seharian, maka yang kamu lihat akan membuatmu capek. Segala yang kamu lihat itu akan membuatmu capek. Ra'aita ningali sira allazi ing perkara lakul lahu kang ora ing sekabehane ladzi antau tasri qadirun kongang alaihi ing atase ladzi wala an ba'dihi lan ora sang sebagian ladzi antau tasri sabiru sabar. Engkau melihat hal yang engkau tidak mampu menanggung seluruhnya, bahkan sebagian saja engkau tidak sabar terhadapnya. Terhadap sebagian yang kau lihat itu engkau tidak sabar. Faidan mau keri-keri mahma kunta nalikane ana sira iku ghaddon ngremake sira basar maring pengal hafizon tur ngeker sira ngreksa sira aini maring mripat la tanzur ya. Latanzur mongko ora ningali sira ilama maring barang layani kakang ora maidaya pemaing sira wala yuhim muka lan ora penting ora penting ya, ora ndadekake kepentingan apa ma ing sira. Lah mama kunta nalikane ana sira ku gondon ngremake sira basari maring mripat hafidhon tur ngreksa lil aini maring mripat la tanzuru hale ora ningali sira ilama maring barang layakni kakang ora maidaya apa ma kang ora berarti apa ma ing sira wala yuhimmu kalan ora dadi kepentingan apa ma ing sira kunta mongko ana sapa sira iku naqiyas sadri resik atimu farighul qalbi tur Legan resik dadamu, farighal qalbi tur rogan atimu, mustarihan hale ngaso an kathirin saing akeh nal waswasi saing waswas, saliman nafsi tur selamat nafsumu anil afati saking pira-pira kanca baya, mutazaidan tur tambah fil khairati ing dalam kebagusan. Apabila kamu mengekang penglihatanmu, menjaga matamu, tidak melihat hal-hal yang tidak berarti, yang tidak berguna bagimu dan tidak penting bagimu, maka dadamu akan bersih, hatimu menjadi lega, tidak sibuk, hatimu menjadi ngasuh, hatimu bisa beristirahat dari banyak was-was, tidak tertimpa was-was, dan nafsumu selamat dari berbagai bahaya, dan engkau kebaikan-kebaikanmu akan bertambah. Fatanabah mongko elingo sira lihadhi nuktati maring ikilah nuktah al-jami'ati kang ngumpulake. Ingatlah pengertian yang komprehensif ini. Jami'ati itu mengumpulake jadi komprehensif. Mengumpulake semua makna yang semestinya terkandung di dalamnya. Wallahu ta'ala Gusti Allah azza wa jalla iku al-muwaffiq zat kang paring pitulungan bimani kelawan kanugrahane Allah wa karamihi lan lumane Allah. Wa amma tadidu anapun utahe muden-mudeni iku faqaulu ta'ala maka iku dawuh Allah ta'ala innallaha khabirun sedene Allah khabirun maha waspada kelawan barang yasnaun kang padha agawe sapa mukminun. Sedangkan peringatan ya, ancaman ada pada firman Allah innallaha khabirun bima tasma'un. Allah maha melihat apa saja yang kalian lakukan. Jangan anggap kalian bisa menyembunyikan apapun dari Allah. Wa qala ta'ala ketika sapa Allah ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yun, ya'lamu mudan sapa Allah kha'inatal a'yuni ing khianate pira-pira meripat. Mata yang berkhianat itu mata sing piye? Mata sing ya berbuat jelek. Kha'inatal a'yun. Mata yang berbuat jelek. Wa ma tukhfi lan ing barang ngudarene ya ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur, ngono dawuhe. Mudane sapa Allah kha'inatal a'yuni ing khianate pira-pira mripat lan ing barang wa malan ing barang tukhfi kang ndelikake ing ma apa as-suduru pira-pira dada. Allah mengetahui kejelekan penglihatan dan apapun yang tersimpan di dalam hati. Wa kafalan nyukupi apa bihadza kelawan iki apane tahdziron peringatane liman kedue wong khofa kang wedi sapa man maqama rabbi ing kedudukane pangerane man. Cukuplah ini peringatan bagi orang yang takut kepada Allah, takut kepada Tuhannya. Fahadza mengkau tawi iku aslun wahidun, pokok siji, pokok kang siji min kitabillahi azza wa jalla sang kitab Allah azza wa jalla Al-Qur'an. Al aslu tsani utawi asal kang kaping pindho iku ma barang ruwina kang wis den critani sapa ingsun Imam Ghazali an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu ya kustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngendikane inna nazra ila mahasinil mar'ati ya. Setuhune nyawang ila mahasil mar'ati maring pira-pira keapiane wong wedok. Mahasin niku panggonan apik. Wong wedok sing apik apane? Ya pirang-pirang. Mane jamak niki mahasin. Mahasinil mar'ati ya, nyang marang api-api wong wedok, keapian-keapiane wong wedok iku sahmun panah masmumun kang den racuni min sihami iblisa saing panahe pira-pira panahe iblis. Nyawang marang api-apike keapiannya. Memandang keindahan-keindahan perempuan itu adalah seperti itu adalah panah, salah panah yang diracun, panah yang mengandung racun dari panah-panahnya iblis kepada manusia. Manusia lanang maksudnya. Faman moko sapane wong tarokah kang ninggal soman ing nazrah azaqaha mongko ngicipake, ngrasakake, gawe krasa sapa Allah ha ya azaqaha mongko azaqaha mongko ngicipake sapa Allah ha ing nafsu, ngicipake ha ing nafsu sapa Allah taala ta'ma ibadatin jane la'alla shawab iki azaqahu ngono kok ya. Azaqahu ngono ya. Iki tulisan azaqahu bingung. Faman moko sapane wong tarokah kang ninggal sapa man ing nazrah azaqahu mongko ngicipake ing man sapa Allah taala ta'ma ibadatin ing rasane ibadah tasurruhu kang gawe bungah apa ngibadahu ing man. Barang siapa meninggalkan tidak mau melihat itu mahasinal mar'ah itu, maka Allah akan menjadikannya merasakan rasanya ibadah yang membuatnya gembira. Wa in wajada ngono tulisane ngono. Wa wujdan ngono ya. Iki kok wa in wajada. Ciptaane kitab iki kadang-kadang yo. Kitab loro beda-beda, sing siji sing salah cetak iko, sing siji sing salah cetak iki, ya repot. Wa wujdanu ngono ya, wa wujdanu halawatin ngono ya. Ngono to? Iya kuwi masuk akal budak wujdan niku. Wa wujdan wa inna wujdana ngono ya. Iya ah, iki dikeki. Wa inna wujdana halawatil ibadati ngono. Wa inna wujdana lan setuhune wujute manis sing ibadah. Wa inna wujdana halawatil ibadati lan setuhune wujute utawa anane manis sing ibadah. Waladzatil munajati lan lezate munajat bercengkrama dengan Tuhan minal abidina saing wong-wong kang ibadah iku bimakanin tetep ing dalem kedudukan kang penting bagi seorang yang beribadah untuk dapat menemukan merasakan manisnya ibadah itu dan lezatnya bercengkerama dengan Tuhan. Wa tawi iki menahan penglihatan iku syai'un perkara mujarrabun kang mujarrabun kang sudah dibuktikan. Mujarrabun itu sudah dialami, menjadi pengalaman. Iku mujarrab, sudah dialami. Jadi nek ana jamu mujarab itu tegese jamu yang sudah dibuktikan orang dengan pengalaman. Mujarab. Ya. Ini resep bahwa mengekang penglihatan itu akan menjadikan orang mampu merasakan manisnya ibadah. Itu adalah resep yang mujarab, yang sudah dibuktikan. Alimau kang ngerteni hu ing syai' ing hadza wa tahaqqaqahu lan nyatakake ing hadza sapa man wong amila kang ngamalake sapa man bi kelawan hadza. Ini sudah diketahui kalau orang yang sudah melakukan mengalami sudah memang seperti itu. Kalau mau mengekang penglihatan, orang akan merasakan manisnya ibadah. Li'annahu krana sedune kelakuan idam tanaan nalikane kecegah sapa wong ane nadzuri saking peningal ilama maring barang layak nihi kang ora manfaati omahi ing wong yajid mongko nemu sapa wong lazatan ing kelezatan lil ibadati maring ibadah wa halawatan lan rasa manis li taati maring taat. Kalau orang mencegah, mengekang penglihatannya dari melihat hal-hal yang tidak berguna, maka dia akan menemukan kelezatan ibadah dan manisnya taat kepada Allah. Wal qalbi lan iku tetep kedue ati sofwatun utawi kejernihan, hati menjadi jernih. Lam yajidha kang ora nemu sapa wong ha ing kejernihan qabla dzalika ing dalem sadurunge mengkono-mengkono ngeker peningal. Kalau penglihatan tidak dikekang, tidak bisa menemukan kejernihan itu. Al aslu salis utawi pokok kang kaping telu iku antanzura yen to ningali sira ila kulli adwin maring saben-saben gauta min adaika saking pira-pira gauta ira, ila kulli adwin maring saben-saben gauta min adaika saking pira-pira gauta ira. Ningali piye yasluhu pantes apa gauta limaza krana apa ya, wa yanzuru lan wa yunzuru lan den sawang apa lahu maring gauta maza ing apa ya. Nah, pokok pikiran yang ketiga, kamu lihat masing-masing anggota badanmu. Anggota badanmu ini pantasnya dipakai apa? Dan apa yang berarti bagi anggota badanmu itu? Apa yang berarti bagi anggota badan? Ya. Artinya apa yang mulia, apa yang penting, apa yang berharga bagi setiap anggota badanmu itu, yang berharga bagi setiap anggota badanmu itu apa? Pantasnya dipakai apa, yang berharga untuk itu apa? Ya. Ya apa contohnya jendian dinggo apa apike? Jendian iki apike dinggo apa? Dinggo uthik-uthik ngepil. Dienggo niliki pitik ngendhog apa ora. Iku delok setiap anggota badan. Perhatikan baik pantasnya dipakai apa anggota badan ini. Ya. Nah, fa'ala hasabi dzalika, mongko ing ngatasé miturut mengkono-mengkono pantese gauta lan ajine gauta, ya. Tasunuhu ngreksa sira ing gauta, wa tahfazuhu lan ya ngreksa jaga sira ing gauta. Berdasarkan itu maka jagalah anggota badanmu itu untuk keperluan yang memang mulia. Farrijlu mongko utawi sikil iku lil masyi kanggo mlaku fi riyadil jannati ing dalem petamanane swarga, pira-pira tamane swarga, wa kusuriha lan pira-pira gedunge istanane swarga. Wal yadu utawi tangan iku likaksis syarabi kanggo nyekel gelase omben-omben. Wa tanawulil asmari lan nyekel lan apa njupuk pira-pira buah-buahan. Contohnya misalnya kaki. Kaki itu apa yang guna yang paling mulia bagi kaki? Kaki ini nanti akan kita pakai untuk berjalan-jalan di pertamanan surga. Berjalan-jalan mengelilingi istana-istana di surga. Kaki. Itu ora mau dienggo bal-balan tok. Tangan ini nanti akan kita pakai untuk memegang gelas-gelas minuman di surga. Untuk meraih buah-buahan di surga, tangan ini. Ya. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono mazkur fi sa'il a'dha'i ing dalem sakwedahe pira-pira gauta. Begitu juga seluruh anggota badan yang lain. Fal ainu mongko ta mripat innama hiya ing pestine ta mripat iku lin nazari kanggo nyawang ila rabbil alamina maring pangerane alam kabeh subhanahu wa suci rabbil alamin. Walaisa lan ora ana fidaro ini ing dalem kampung loro donya akhirat apa karomatun kemuliaan ajallu kang luweh agung wa akbaru lan luweh gedhe mindalika saking mengkono-mengkono nyawang marang pangeran. Sedangkan mata ini nantinya untuk memandang kepada Allah Rabbil Alamin di surga nanti. Tidak ada kemuliaan yang lebih agung dari itu, baik di dunia maupun akhirat. Lebih dari memandang kepada Allah. Fahakikun mongko patut lisaen kedue siji-siji yuntazoru kang den tunggu-tunggu apa syek wa yurjalan den arep-arep apa lahu maring syekh mithli hazil karomati yaiku padane ikilah kemuliaan ayusona utawi yen to den reksa den jaga wa yufadha lan den reksa apa mripat ya wa yu'azza. Wa yu'azza lan den mulyaake apa mripat, wa yukrama lan yo den mulyaake apa mripat. Kalau mata ini kalau kita menunggu-nunggu, mengharap-harapkan bisa menggunakan mata ini untuk memperoleh kemuliaan yang begitu agung, memandang kepada Allah di surga nanti, maka sepatutnya mata ini harus kita jaga. Harus kita jaga, kita pelihara, kita muliakan mata ini. Karena ini mata yang akan kita gunakan nanti untuk memandang kepada Allah. Bukan barang murahan mata ini. Mata ini bukan barang murah. Kamu kalau tangan habis megang tembelek, itu mau megang makanan ya harus cuci tangan dulu. Harus dipelihara kebersihan tangan yang mau dipakai untuk memegang makanan. Ini mata yang akan kita gunakan untuk memandang kepada Allah. Masa mau kita perlakukan dengan sembarangan? Patutnya harus dijaga dan dimuliakan mata ini. Barang mahal. Fa'adhil usul salah satu mongko ikilah pira-pira pokok salah satu kang telu ida ahsanta nalikane bagusake sira at-ta'ammula ing angen-angen fiha ing dalem usul kafatka mongko nyukupi ing sira apa al-mu'natu kangelan fi hadzal fasli ing dalem ikilah pasal. Kalau tiga hal ini, tiga pokok pikiran ini kamu pahami dengan sebaik-baiknya, kamu renungkan dengan sebaik-baiknya, maka ini sudah cukup bagimu terkait dengan fasal mata ini. Wallahu ta'ala Gusti Allah waliyut taufiqi zat kang nguasani pitulungan wa huwa hal utahe Allah iku hasbi nyukupi ingsun wa ni'mal wakilu lan paling bagus sapa al-wakilu zat kang makili. Al-faslu tsani utai pasal kang kedua iku al-uzunu kuping. Fa'ale kamu kewajib ing atase sira bisianati samika kelawan jaga pengrungon ira anil khona saking perkara elek wal fudula lan perkara kang berlebih lan punjulan. Engkau wajib menjaga pendengaranmu dari hal-hal yang jelek dan yang berlebih yang tidak diperlukan. Wa dzalika ta mungkon-mungkon jaga iku li amroni krana perkara loro, krana alasan loro. Ahaduma te salah sijine perkara loro iku lima ruya krana barang ruya kang wis den riwayatake apa ma anal mustami asdune wong kang ngrungu iku syarikul mutakallimi sekutune wong kang ngomong. Orang yang mendengar itu sebetulnya dia bersekutu dengan yang bicara. Ya. Artinya apa? Kalau orang ngomong baik, yang mendengarkan itu, orang yang mendengarkan, mustami itu mendengarkan, bukan hanya mendengar. Ya. Kalau hanya mendengar itu sami, kalau mustami itu mendengarkan. Mendengarkan itu mendengar, sengaja mendengarkan dengan penuh perhatian, itu mustami. Seperti kalian ini sekarang mustami. Mustami. Nek ana wong liwat ning dalan liwat anu krungu, itu cuma sami dia. Krungu, orang jarak krungu. Tapi kalau sengaja mendengarkan itu mustami. Mustami itu bersekutu dengan mutakallim, dengan orang yang bicara. Kalau yang bicara itu ngomongkan jelek, mustamiknya berarti ikut-ikutan, ikut di dalam kejelekannya. Ya. Makanya dikatakan bahwa mendengarkan orang membaca Quran itu mendapatkan pahala yang sama dengan yang membaca. Karena mustami' itu syarikul mutakallim. Orang yang mendengarkan itu dia bersekutu dengan yang berbicara. Maka ya kalau yang berbicara ngomongnya ngomong jelek, yang mendengarkan itu juga ikut jelek, ikut dalam kejelekannya. Ngono wong cerita saru ngrungokno gethuk, ya padha-padha dia bersekutu di dalam kejelekannya itu. Wa fi dzalika dalam kono-kono mazkur yaqulu ngendika sapa al-qailu wong kang ngendika taharra minat turqi awsataha wa udda 'anil janibil mustabih wa sam'aka sun 'an sima'il qabih kasaunil lisani 'anin nutqi bih fa innaka inda istima'il qabih syarikul liqa'ilihi fantabih. Ya. Taharra. Apa? Ngreksa sira minat turki saking pira-pira dalan, ausatoha ing tengahe dalan. Wa uddalan mritunga sira anil janibi saking pinggir al mustabi kang samar. Kang madani tegese kang samar. Dalam menempuh jalan itu upayakan kamu menempuh jalan tengah dan hati-hati dengan pinggir-pinggir yang karena batas antara tengah dan pinggir itu samar. Batas antara pengecut dengan ngawur itu spektrum. Ngerti? Spektrum. Itu pengecut dengan ngawur. Jadi kalau pol sana itu pengecut, kalau pol sana ngawur. Ya. Nah, yang tengah-tengah ini namanya pemberani yang penuh perhitungan, ini tengah-tengah. Ya. Itu yang tengah. Ada pelit, ada boros. Pelit di ujung sana pelit, di ujung sini boros. Yang tengah-tengah itu ya dermawan yang hati-hati, itu yang tengah-tengah. Paham? Nah, ini batas antara dermawan dengan boros itu samar, tidak jelas. Kadang-kadang terlalu dermawan sampai boros. Atau kadang-kadang terlalu hati-hati jadi pelit. Sama ini pengecut dengan ngawur itu juga begitu. Pengecut itu kalau terlalu takut itu pengecut, nggak berani melakukan apa-apa. Tapi kalau nggak pakai perhitungan, dadar ngawur namanya. Bagaimana berani tapi penuh perhitungan itu di tengah. Dan samar, kadang-kadang kalau terlalu berani jadi ngawur, terlalu hati-hati jadi pengecut. Nah, ini yang harus dijaga, ini yang pas ini, pas tengah. Maksudnya wasam akalan ing pengrungon ira sun jaga sira ansimail qabihi saking ngrungokake perkara elek. Kasaunil lisani kaya ngreksa lisan ananin nutki saking ngucapake bihi kelawan qabih, bihi kelawan elek. Perihalalah telingamu dari mendengarkan hal-hal yang jelek sebagaimana engkau menjaga lisan dari mengatakan yang jelek. Menjaga telinga supaya tidak mendengarkan yang jelek-jelek itu sama. Harus sama dengan menjaga lisan dari mengucapkan yang jelek. Fa innaka mangkustune sira indastima'il qabihi dalam nalikane ngrungokake perkara kang elek iku syarikun dadi sekutu liqa ilihi kedue wong kang ngucapake qabih fantabih mongko ilinga sira. Engkau ketika engkau mendengarkan ucapan yang jelek, sebetulnya engkau bersekutu dengan orang yang mengucapkannya, maka ingatlah ini. Wastanu te kang kaping pindho iku annadzalika sedune mengkono-mengkono pengrungon iku yuhayyiju ngobahake apa zalik al khawatira ing pira-pira apa pira-pira kegelisahan wal wasawisalan pira-pira was-was fil qalbi ing dalem ati. Mendengar itu menggerakkan hati, membuat hati merasa begini begitu, merasa was-was dan sebagainya. Tsumma min dzalika nuli saya mengkono-mengkono khawatir lan wasawis yabdu pertelo apa al istighalu ketungkul fil badani ing dalem badan. Ketika hati kita ini gelisah, was-was, badan ini juga terbawa, terdorong untuk ya melakukan apa yang menjadi dorongan hati itu. Fama yabqa mongko ora keri lil ibadati keduwe ibadah apa seon suwiji-wiji. Kalau kemudian badan melakukan apa yang menjadi kegelisahan hati itu, apa yang menjadi dorongan-dorongan hati itu, ya lalu ya tidak ada lagi kesempatan untuk beribadah. Suma'lam nuli ngerti sira annal kalama ing sedune ucapan omongan alladzi yaqau kang tumiba poladzi apa kalam fi qalbil insani dalam atine menungso wa sam'ahu lan ngrungokake kalam iku bimanzilati ta'ami kelawan kedudukane panganan alladzi yaqau kang tumiba poladzi fi jaufi ing dalam wetenge insan. Faminhum mongko setengah saking lazi ad-dar utawi kemelaratan perkara kang merugikan, wa minhulan iku setengah saking lazi an-nafi'u ta'i perkara kang manfaat. Wa minhulan iku setengah saking lazi al-ghaza'u utawi panganan, wa min dulan setengah saking lazi asumu utawi racun. Ketahuilah bahwa sesungguhnya omongan dan apa yang kamu dengar yang masuk ke dalam hatimu itu seperti masuknya makanan, masuknya berbagai macam yang kamu telan masuk ke dalam perut. Yang kamu telan itu ada yang berbahaya, ada yang bermanfaat. Ya, kamu sekarang makan nasi, nasi itu ada yang bermanfaat, yang bermanfaat karbohidrat itu dalam dalam takaran tertentu dibutuhkan untuk energi, untuk diolah menjadi gula, dan gula kemudian digunakan untuk menjadi tenaga. Tapi ada hal-hal yang berbahaya di dalam kandungan nasi itu sendiri. Itu kalau kebanyakan karbohidrat, kebanyakan gula menjadi kencing manis. Sate kambing, ada yang bermanfaat di situ, ada kalsium dan lain sebagainya, tapi ada kolesterol. Bahkan yang masuk ke dalam perut ini ada yang menjadi nutrisi, ada yang menjadi toksin, menjadi racun. Begitu juga yang kita dengar masuk ke dalam hati, ada yang bermanfaat, ada yang mudarat, ada yang mudarat, yang membawa kerugian, yang merugikan. Ya. Nah, bal inna baqa'al kalami, bahkan setuhune langgenge omongan, wa tajarru'ahu lan ngelek omongan, tegese menyerap omongan iku aksaru luweh akeh wa ablahu lan luweh katok minat ta'ami tinimbang panganan. Bahkan omongan itu lebih banyak yang terserap dan lebih lama ngendon ya di dalam hati omongan itu daripada makanan. Makanan tidak lama. Buka mau mangan entek setengah teber. Nah iku wis delokas mlayu ning gone kakus ngono ya metu neh, wis ilang panganan. Tapi kalau omongan lama, tinggal di dalam hati itu lebih lama daripada makanan. Omongan yang kamu dengar. Fa inna ta'ama, moko sedune panganan iki iku yazulu ilang apa panganan anil mu'addati saking weteng binaumin kelawan turu, sebab turu, wa ghairi lan liyane turu, dienggo turu atau dienggo olahraga, hilang. Makanan itu akan hilang dari dalam tubuh kita. Wa rubbama yabqa lan terkadang langgeng apa asaruhu labete panganan zamanan ing dalam siji mangsa, summa yazulu nuli ilang apa asar. Walau lan iku tetep keduwe asar dawaun tai tombo yazulu kang ilang, yuzilu kang ngilangake apa dawa asarohu ing labete panganan min jismil insani saing badane menungso. Ya, terkadang dampak dari makanan itu kemudian bertahan lama di dalam tubuh, kayak kolesterol itu ya, kolesterol, asam urat dan sebagainya. Tinggal lebih lama di dalam tubuh. Tapi lama-lama juga akan hilang sebetulnya kalau nggak ditambahi. Kalau nggak ditambahi lama-lama hilang. Dan bahkan ada obat untuk menghilangkan dampak-dampak itu. Sekarang udah ada obat untuk menurunkan kolesterol, obat untuk menurunkan asam urat dan sebagainya. Ya. Nah, wa amal kalamu anapun utawi omongan alladzi waqa akan tumiba apa ladzi fi qalbi dalam atine insan farubama yaqa mongko terkadang langgeng apa kalam mau sertane insan jami'a umrihi ing dalam sekabehane umure insan walayan sahulan orang lalekake sapa insan ing kalam. Sedangkan omongan terkadang tinggal di dalam ingatan itu selama-lamanya, lama dan tidak lupa seumur hidup, terus-terus diingat seumur hidup ya. Fa in kana mongko lamun ana apa kalam iku radian elek fala yazalu mongko ora gingsir-gingsir apa kalam iku yut'ibuhu mayahake, membikin capek apa kalam hu ing insan, wa yu'ibuhu lan gawe cacat apa kalam hu ing insan. Wa taridulan teko bisa bebihi kelawan sebabe kalam apa khawatiru pira-pira dorongan fil qalbi ing dalem ati, wa wasawisu lan pira-pira was-was yahtaju kang butuh sapa insan ila ai yuridha maring yen to mengo anha saking wasawis, wa ya'dila lan yo mengo antadzakuriha saking ngeling-eling wasawis, wastaiza lan nyuwun perlindungan sapa insan billahi lan Gusti Allah min syarriha saking alane wasawis. Ya, kalau ucapan itu, omongan itu omongan yang jelek, maka selama dia masih ada dalam ingatan, dia akan terus-menerus membuat seseorang itu mempengaruhi. Selama dia ada dalam ingatan, dia akan terus-menerus mempengaruhi orang itu, menjadikannya capek, ya, memberinya pengaruh yang jelek dan melahirkan macam-macam dorongan dan was-was di dalam hati yang membutuhkan upaya untuk menghindari, untuk melupakan, untuk menyingkirkan, dan mohon perlindungan kepada Allah dari kejelekan-kejelekan dari dorongan-dorongan itu. Wala ya'manu lan ora aman sapa insan ayyahmilahu ing yen to. Wala ya'manu lan ora aman apa ayyahmilahu yen to nggawa apa kalam hu ing insan ala baliyatin ing atase bencana. Wa yuharrikahu lan ngubahake apa kalam hu ing insan hatta yaqa sing tumiba sapa insan akhirul amri ing dalem akhire perkara tumiba fi afatin ing dalem pancabaya azimatin kang agung bisa babidzalika kelawan sebab mengkono-kono kalam. Dan tidak tertutup kemungkinan bahwa omongan itu akan mendorong orang terjerumus ke dalam bencana atau mendorong dia melakukan hal-hal yang membuat dia masuk terjerumus ke dalam bahaya. Sebab omongan itu, karena omongan itu. Padahal kadang-kadang salah paham. Iso dadi bencana, apa meneh omongan elek tenan. Padahal salah paham iso. Ono wong Kang, aku mau roh bojomu ning perapatan Zaini karo Parman. Ngamuk-ngamuk, kurang ajar mulih bojone tempilingi dianggap serah. Bareng diurus dadak niku bojone mau nganggo parem. Nganggo parem ning perapatan Zaini nganggo parem pareman. Karo pareman. Biyen niku lek mos iku mantu sapa biyen? Mantu iku suguhane ora nganggo piring, ora nganggo. Biasane kowe nek ana apa jenenge mantenan itu kan standar kan. Standar suguhane iku sadurunge sego ana sop, ya kan? Sop terus lagi sego, sego campur ngono terus bar sego terus es ya. Biasane ngono, itu paham. Lek mesti ku tau mantu ora nganggo ngono. Dadi daharan diadahi kotak ngono ae karo apa jenenge? Aqua ngene iki. Dadi ora nganggo piring. Sono tamu sing nang piye? Wah, Mbah Mus iki mantu ora sopan ngono. Mbah Mus mantu ora sopan. Kancan ojo ngawur kowe. Lha ora ana sope ngene sih. Ora sopan. Ora sopan. Gara-gara omonganmu iso salah paham. Aku roh bojomu mlaku-mlaku karo pareman. Sebule nganggo parem. Naam. Walau kunta lamun ana sapa sira iku hafizta ngreksa sira sam'aka ing pengrungon ira amma saing barang layakni kakang ora maedaya apa maing sira kunta mongko ana sapa sira an hadil mu'ani saing kilah pira-pira kangelan iku mustarihan ngaso fal yanzur mongko supaya ningali sapa al aqilu wong kang duwe akal fidal kang dalam mukon-mukon mazkur. Wabillahi taufik. Kalau engkau mengendalikan, mengekang, menjaga pendengaranmu, ya engkau akan dari hal-hal yang tidak bermanfaat bagimu, maka engkau akan selamat dari kesulitan-kesulitan ini. Wabillahi taufiq. Al-faslu tsalitsu. Jadi apa namanya? Memang dulu itu orang pidato itu biasanya diakhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Dulu itu gitu. Nah itu tidak mungkin pidato pakai begitu itu kalau tidak biasa baca kitab itu tidak mungkin. Karena mesti dapatnya dari kitab kayak begini ini billahi taufiq wal hidayah. Mesti dapatnya dari kitab. Jadi orang yang kalau pidato itu diakhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah dulunya itu ya yang biasa baca kitab. Wakilah yang pertama kali mempopulerkan itu Kiai Ahmad Abdul Hamid Kendal, kakaknya Kiai Wildan Abdul Hamid. Sampai akhirnya populer. Dulu itu orang NU itu pasti kalau pidato wabillahi taufik wal hidayah, NU mesti gitu. Nah belakangan karena begitu populer ini lalu ditiru sama Golkar. Orang Golkar itu kalau pidato pakai wabillahi taufik wal hidayah, orang-orang Golkar. Wah, terus ya Abdul Hamid mikir, Ki Ahmad Abdul Hamid mikir-mikir, wah ini hilang kekhasan NU ini karena sudah dipakai banyak orang. Terus diganti jadi wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Iki nek ora wong ngaji kangelan ngonekno. Kalau ndak kulino, ndak terbiasa ngaji, kesulitan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Makanya kalau orang yang tiru-tiru tapi tidak biasa ngaji, salah-salah ya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Kacau balau. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Kacau. Wallahul muwaffiq. Muwaffiq itu yang memberi pertolongan, ila aqwamit thariq, jalan yang paling lurus. Allah yang memberi, Allah lah sang pemberi pertolongan kepada jalan yang paling lurus. Ya, kalau wallahul muwafiq ila aqwamit thariq itu lain lagi artinya itu. Wallahul muwafiq, Allah yang cocok dengan kaum-kaum yang berjalan. Semulane nek ora ngerti ora usah tiru-tiru, billahi taufik wal hidayah wis apik. Anggere terus mesti absen wabillahi taufik. Dilalai sing pidato jenenge taufik. Billahi taufik wal hidayah wal istiqomah wal hasanah wasri'atun. Setiap seri seringe santri wedok repot. Ya billahi. Nek ora ngerti ya billahi taufik wal hidayah. Iku luwih gampang. Naam al-faslu tsalitsu te fasal kakaping telu iku al-lisanu lisan. Tsumma alaika nuli wajib ing atase sira bi lisane kelawan ngreksa lisan. Wa dhabtihi lan batesi lisan wa taqyidihi lan nyancang lisan. Wajib kamu menjaga lisan, membatasi lisan dan menyancang, ya, mengendalikan lisan. Fa inna maqsudune lisan iku asaddul a'dha'i, paling bangete pira-pira gauta apane Jimahan binale wa tuhyanan lan lajute. Lisan itu anggota badan yang paling binal dan paling suka melanggar batas, tuhyan, paling suka melampaui batas. Wa aktsaruha lan paling akeh adha apane fasadan kerusakane wa udwanan lan permusuhane. Paling banyak lisan itu paling banyak menimbulkan kerusakan dan permusuhan. Walaqad ruwina lan yekti teman-teman wis den critani sapa ingsun Imam Ghazali an Sufyan bin Abdullah, saing Sufyan bin Abdullah annahu sahabat ini radhiyallahu anhu annahu ustune Sufyan bin Abdullah iku kala ngendika sapa Sufyan bin Abdullah, kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma utawi napa niku aktsaru ma paling kathahe perkawis takhafu kang kuwatirake panjenengan alaiya ing atase kula. Sahabat Sufyan bin Abdullah matur marang Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, apa yang paling panjenengan khawatirkan dalam diri saya ini? Fa akhadha mongko nyekel sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam bilisani nafsi kelawan latine selirane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi terus nyekel latine dhewe. Tsumma qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi hadza. Hadza. Yang paling dikhawatirkan adalah lisan. Hadza iki. Wa an Yunusa ibni Abdullah, sang Yunus bin Abdullah. Yunus bin Abdullah berkata, ini stune ingsun kuwajatu nemu sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun iku tahtamilu nanggung apa nafsi awak ingsun mu'natas siyami ing bebane kangelane poso fil harri ing dalem panas wasyadidi lan fil harri ing dalem panas asadidi kang banget bil basrati ing dalem kutha Basrah wala tahtamilu lan ora nyangga apa nafsi tarka kalimatin ing ninggal kalimat guneman la ta'niha kang ora maedai apa kalimat ha ing nafsi. Jadi Yunus bin Abdullah ini ngudoroso, cara Jawane ngudoro. Basa Indonesiane apa ngudoroso? Ya apa? Pokoknya berkata ngono ae ya. Aku melihat diriku ini menanggung beban puasa di tengah panas yang terik di kota Basrah, tetapi diriku tidak menanggung, tidak mencegah dari kalimat yang tidak berguna. Padahal ngempet mangan ngombe, menahankan lapar dan dahaga di tengah hari yang panas itu mestinya lebih berat daripada menahan bicara yang tidak berguna. Menahan bicara yang tidak berguna, ngger mingkem ngono ora ana abote. Mingkem ngono. Enggak ada beratnya sama sekali. Gimana aku ini? Aku ini menahan lapar dan haus di tengah hari yang panas bisa, tapi kok menahan omongan yang tidak berguna enggak bisa. Gimana? Fa alaika moko wajib ing atase sira idzan ing dalem nalika iku bitahfudzi kelawan jaga jidan kelawan banget wa badul majhudi lan nyorohake kesungguhan wa tadakkuri khamsati usulin lan ngeling-eling lima pira-pira pokok. Maka engkau wajib menjaga lidahmu dengan sungguh-sungguh, dengan mengerahkan segala kemampuanmu dan mengingat-ingat lima pokok pikiran berikut ini. Ada ahadua utai salah sisine usul iku ma barang Rawa kang wis ngriwayatake sapa Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anna ibna Adama, iki hadis saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, anna ibna Adam, asdune anak Adam, idza asbaha, nalikane isuk-isukan sapa anak Adam tangi esuk, bakarot mongko apa mruputi. Bakaro iku ya esuk maknane, ya mruput. Bakarot mongko mruputi sapa apa a'dha'u, apa al-a'dha'u, pira-pira gauta, kulluha ya sekabehane gauta, ilal lisani maring lisan. Wa qulna lan ngucap apa a'dha' lahu maring lisan. Nan suduka nyumpah sapa kita ing sira. Nyumpah iku kaya apa, kaya membaiat ngono, nyumpah, membuatnya bersumpah. Meminta dengan bersumpah. Nyumpah nan suduka meminta dengan bersumpah. Nyumpah sapa kita ing sira he lisan, antas taqima ing yen to jejeg sira. Fa innaka mungdunge sira ini istaqom talamun jejeg sira, istaqom namaka jejeg sapa kita. Wa ini wajasta lan lamun bengkong sira, e wajasna mongko bengkong sapa kita. Jadi setiap pagi manusia itu, setiap pagi segala anggota tubuh manusia ini berkata kepada lidahnya, wahai lidah, aku bersumpah, tolong demi Tuhan, demi Allah, tolong luruslah kamu. Jangan bengkong-bengkong, sebab kalau kamu lurus maka kami semua anggota badan ini akan lurus. Tapi kalau kamu bengkong, semua anggota badan juga jadi bengkong. Jadi lidah ini paling menentukan. Kalau lidah lurus, semua ikut lurus. Kalau lidah bengkok, semua ikut bengkok. Ya, padahal lidah itu tidak bertulang, repot itu. Lurus itu artinya hati-hati dalam bicara, mengatakan hanya yang benar dan mengatakan hanya yang bermanfaat saja. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali, wal makna utai maknane fihi ing dalem dawuh wallahu hal Gusti Allah ta'ala menuhi mudaneni iku anna nutqal lisani, sedune ucapane lisan iku yuksiru nglabeti fi a'dha'il insani ing dalem pira-pira gautane menungso bitaufiqi kelawan pitulungan wal khidlani lan gawe ino lan menghinakan. Omongan lidah itu akan memberi dampak kepada seluruh anggota tubuh manusia. Ada dampak yang menjadikan baik, menolong anggota tubuh menjadi baik, atau dampak yang menjadikan anggota tubuh lainnya menjadi hina. Yu'akidu nguatake hadzal makna ing kelah makna apa barang hukya kang den critakake apa an Malik bin Dinarin saing Malik bin Dinar, juga salah seorang wali soleh, orang soleh di zaman pada masa lalu. Anna ustune Malik bin Dinar iku qala ngendika sapa Malik bin Dinar, idza ra'aita nalikane weruh sira qasawatan ing atos wangkot fi qalbika ing dalem ati ira wa wahnan lan apes lemes lungkrah fi badanika ing dalem badan ira wa khirmanan lan kecegah fi rizkika ing dalem rezeki ira fa'alam mongko ngerti sira annaka ing sedune sira iku ketakalamta temen-temen wis ngomong sira fi ma ing dalem barang layakni kang ora maidai apa ma ing sira. Malik bin Dinar berkata bahwa ketahuilah kalau engkau merasakan hatimu menjadi keras, hatimu terasa begedut dan badanmu terasa lemah, Tidak bersemangat. Dan rezekimu seret. Rezekimu seret itu berarti kamu kebanyakan ngomong kosong. Kamu kebanyakan ngomong yang tidak berguna. Ngomongan yang tidak berguna itu, ngomong kosong itu bisa menjadi dampak kerasnya hati, lemahnya badan, dan seretnya rezeki. Ya. Naam wal aslu tsani wallahu.